Pogawa Kristalina dia. Ajang itu ketinggalan. Sesat sekali. Tanpa yang menghibur masyarakat Kalimantan ini. Ayo, sebagai. Kami secandak, secekle. Aja sampai ada sing lewat nang ya. Aja baik ke puyuh negasi. Kami para laskar, para bom gawane. Kumpul ngeril peparengan ya. Oh, singa ngomel. Bismillahirrahmanirrahim. Huas. Tapi sehingga hati-hati sehingga sepada ya. Sawer, jaran di saweri pacaran. Satu persatu cara disawer.
Ayo kabeh para cantrik-cantrik dan para jawarane ya. Sing hati-hati seliramu ya. Secandake, secekle. Aja nganti lengir, aja nganti lengah. Awas. Sing hati-hati lan sing waspada. Dijaga kabeh segala tempat panggonan. Aja nganti lolos ya. Foto mama sing hati-hati nang si jaru koyo awas foto sing hati-hati jaru iya wadah perang-perangan kaya konon nang ya awas nang si hati-hati wajah awas maju yen bener saliramu kejantan yen bener saliramu lanang maju siji lawan siji ya coba awas sing hati-hati nang wut ayane awas nang dicandak nang sing gemet aja sampe gawe onor ning tempat panggonan iki nang ya sampai nyandak bocah cilik nangku anu bahaya kira kena ya aja nanti milalati yes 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 ayo dicandak di bendrong nang ya bila perlu ditaleni karo tambang kang gede bongat tinggi nyelak tambang gede nyelak tambang ewang dogol nang tambang ewang dogol selangan lengan nang
tanggonale ini bocah cilik semono mang kecil. Ayo, kape para cantik lan para cawara dia, sing waspada lan sing hati-hati. Ayo, awas tali ini sih kencang. Salah apa dan dosa apa? Badan isu rasane kani ayat temen. Mama Mimi harap sambat-sambat ning sapa, harap tulung-tulung ning sapa. Yang duduk sampean sing nulungi badan kula, Mama Jasmine, Ibu Daima. Ya Allah, badan suci dan sisa ini ngati. Kami hanya temen asli si ada. Mama Sophie, Mama Fitri, tulung anasi kula, bae wong kene ana sing melas rasa kayungmu yen dieli rasa getung sekian urip sun lamu sing maune gak sing mau Armi siraku, ame luar ane bocah. Tulung sapa? Aja jangan si nulungin jombar. Arab sambat sambat sapa bapak Jasmine. Makin makrasa sini ora diterima kesubun ma. Ya Allah ana sing melasi lumayan aku tuku sate bayaran kono kan angger wae sirama are tak warani wong tuwa nek nglawan sing mau nek sing mau nek ajak lem karo mamane cahya ku kulane pengen karo mamane jange bae mah kader wong cilik bae kok si diabot diabot diapane i cilik kakak nama iji leireng angwer bae mengkonon ngardi warai bocah karo bisa makaya kanan no angel kuno bocah janji
bagian kawin. Aja ada karena bocah kuen kawinnya si jene bae bocah. Sampai nama samaksa bae ma. Kulaku mau kawin karo kang Genjo ku mau ma. Ya bak orang karo kang Genjo karo kang Jakin buapa no. Mau kang Jakin masih kile anak jalue ma. Mamane cahaya bengong cilik kana. Karo kang Jakin ma enak tukang jejak. Kone kulaya kapa salah setitik jejak ma. Ya orang ini nganing rabinya ma melas. Mula nega rabinya kang Jakin ma lemu. Kang Jakin ma sikile ake kapale ma. Enak sugi nong. Kayak pelabuhan. Memaksa bae pokoknya ganti karo kang Ato ku lemu wong enak mau kang Ato mah bencong mah ih apa cakari ngomong cak semacam jos kuping. Yang mendiga terang-terangan wong mama ya bak ora karo kang Ato karo mama Wisnu tukang suling mama. Wah angin ya kentokan bocok enak. Enak ada bolongan ada ke serpe. Aduh Gusti ya Kang Maha Suci. Pripun nasib kula iki. Siapa siapa tinggi siapa sih rada kembali tuh keduh kulabi kawi janji kang bongko lamamu sampean siji ayo dibuka tadi apa? Tadi apa kau ngomong? Nah, sintren. Ada di sintren mungkin. Ayo disaweri sintren nek. Ayo mangga bu pak. Disaweri sintren nek pak. Ayo, terus. Masih bar kristal yang ada. Turun sintren, sintren bidadari, namo kembang yun ayunan, namo kembang yun ayunan, kembang si jaya. Bubar bu, sintren ini sawer dingin. Cici lingkong. Iya.
cili ti bopong bopong mulus lagi cili ti bopong bopong lagi cili ti bopong bopong wis gede di kawangmu tuan rumah dalan dalan ayo disameri tuan rumah sintrene ayo Sawere Pak. Terus. Hey. Dirsawan yang berbahagia. Kami keluarga besar yang eksis Kristen yang ada pamit undur diri dari hadapan Anda. Mohon maaf yang sebesar-besarnya apabila ada salah tutur kata bahasa yang kurang berkenan di hati Anda. Ataukah ada permintaan lagu dari Anda belum bisa kami cumponi. Maklum kami manusia biasa, dapat salah luput alfa dan dosa. Ada peribahasa mengatakan, kalau ada sumur di ladang boleh kita menumpang mandi. Kalau ada umur yang panjang, kapan-kapan kita berjumpa kembali. Arul kalam, wabil taufik wal hidayah, wal inayah, wal afu minkum, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.